Enak-enak wong-wong. Aku mi mau mi. Aku mau live karo wong wedok to mi. Rungokno ki aku. Terus wong wedok barbar. Ya ceritane biyen sing asik ra. Hah? Enak sing asik ra. Ora asik maneh. Ngising-ngisini awake dhewe malah isin dhewe. Dino omong. Wah aku. Gue meredakan dia kan sebagai perempuan Tommy, ini ki malah harap ngejak nih gue Instagram harap udo bareng mi. Wah, kamu saya lah aku itu itu mi, kamu saya istri kamu, aku nuna aku yang menang eh tidak bisa nui. Jadi awakmu biasanya golek istri kan? Wah omongan ini jorok-jorok. Gak apa lo mas rezeki ya. Ora masalah ngono. Omongan ini ceritanya kan aku ngawur kan enak batasan itu. Maksudnya kan paling paling mentok tempe, kontol, kan? Paling miso. Yo kan paling miso mie miso cok. Kan ngono. Jadi DP. Wirai. Yeah. Walah. Yo. Nono, piye contoh? Akeh-akeh wis tentang. Contohnya yo, wah tak iclik kowe. Aku serap perawan umur 19 tahun, dingene padha penake trut neneng cangkem. Kowe walah akeh. Piye wedi? Mosok kokop. Arti kokop sak ndok-ndokku jare. Tapi aku itu meringankan bebanku, Mi. Meringankan bebanku, jadi dekne menghibur teman-teman aku gak usah dadak kakan cangkem. Tapi wongnya api, biasanya wong ngono ki ya. Wong ngono ki api, sumpah, wong ngono api. Ngomongnya barbar, tapi cangkeme ya apa? Atine api. Makane kan. Nek ning arek kamera kan barbar ini koyo aku. Iya, api wongnya asli nih. Tetep win asline api ra mungkin wi ketemu jajal wi ketemu guys. Wih, ini si nonton ini wong TKW-TKW Hongkong apa-apa ini. Ketemu Mbak KFC mau, lak meneng aja dek nih rawani, ngomong. Ngan. Yo Rami, yo ki aku terus. Iya. Ya aku ini pengen kue, anu apa ini? Pengen jujus gulik lak, gulik raya, ben kue orang nesu, ini delek. Orang nesu ya, lucu ya. Wong ngagumon dikif malah ngamuk. Golek sing gede-gede ngono lho, ben pantuk piye. Ini, kowe kan gonmu kan mau sing Ponorogo. Eh, Penat Madiun. Ketemu basa lho. Oh, Madiun. Ku tak dol nih mau. Tak KFC mau tak keinginanmu. Yo tapi aja sing barbar, bayang ku barbar. Iki wadul wadul dari itu wadul dari ono kucing golek ta kok sih mbok DM aku ki ngene lho raimu netizen-netizen iki bermuka dua lho ning kene iki ngene iki engko ning komenan melok elek-elek kabeh api-api kabeh karena netizen iki mukane loro. Aku nge-live, aku PK mbek kanca-kancaku do ngamuk kabeh lah terus aku kon ingah-ingi meneng ngene ae. Iki lho malah. Wadul wadul jari curhat-curhat mah. Parah wis pep jare ne. Beh nyapu aku. Ngelas dhewe wae nak wadulan. Amin. Wis gak pucet jare. Nemen, lo sing tak nemen ne apa, sing tak wadul ne apa, wong aku curhat ning mamu ora. Curhat dong mi, jare jan. Bu arek-arek iki mari ra tau ngrasane aku yo. Aku iki nek rekotan lo, guys, ngomong apa ya ning karo wong diujat e. Ngomong ni Febri sakwise pegatan sakwise pisahan omongane malah rusak. Saiki Febri rusak,
omongane ra kena ditoto, ora patut diconto. Ngene raimu kowe njajal komenmu nang api-api, cuk. Talos ne, aku ra popo. Garek ngomong joroke sapa sing wong ra iso. Yo Rami. Ya. Iki lho wong kesabarane setipis tisu. Lho malah ngelokne lagi kena mental. Iki marai wirung tau yo. Engko nak tak ngene lho guys, kleru ngomong kuwi jenenge body shaming ngelokne. Wah, dancuk KFC mau di. Wah, sik minta golek KFC mau. Wah, tak golek KFC mau yo. Di wong mau nonton nang aku ra di KFC. Sik mi. Ya tak mudun e. Ya.